rumahnya siapa? Nah, rumah ibu. Ngapa? Ini lagi. Kayak totalku. Wes seru. Kan nganu gaya apa jenenge sabun wajah bunyi jar. Lha kakak wiyo pinang-pinang kok aja iki ora radang ya. Ya. Lipstick kan ya. Pucet. Saiki kenapa ya wajahmu? Nah, kuwi teh ayas hati-hati lho iki. Iki jenenge paham. Iya ya. Kuwi aktif lho Mbak De. Pintu lek gandeng dia kan ngrambat. Hah? Dijarne, lek dijarne mari. Aktif lho Mas. Heeh. Tapi dijarne ae. Sopo lho? Iki kukule Radit lho. Wah kaya aku di mbiyen. Tapi baru tak Lah budaya. Penting aja dikei apa sabun. Toe ditotolne to. Tangi maskeran aku. Sakit nemene. Enggak Mas, yo mek ning kene lho. Kan seharusnya salpe ditotolne nggon sing kukulen. Aku tak nggih maskeran. Tapi yo mari. Bae aku ngerti kuwi salep keras. Jalur belakang ya. Sari bersih bro kebalangan kata Ibu bapak romo ibu Suami belalang Google Sento lawan telepon kakotek Google Sento Google menikah sempur Sento menikah putih Tiap ngomong-ngomong dan beri anggaran budi suci Kelihatan ya? Ngapain nyoteng kakaknya? Maju nyoteng gayamu. Enggak boleh. Maju kamu. Rumah lakur itu langit ini bodoh rasa setelah menyebut alam tri bukan itu mati kalau main bumi menjadi terkok penting terkok penting ayu penting penting akut lagi para keluar kalau mau kaki dasar Iya enggak apa-apa. Ibu Nuri Angsa Mereka Dansa Ageni Para Saja
Gayuh kekayuan ingkang sinebya sesarengan ingkang harpa bangun Bali Wisma sawangi kapun awak-awakan adicara mindah puji hadi apa tidak ini ruang kalau ini kita harus moncong pokok penjono alim mbak arum dan ayo kita moncong ingkang sampun sampun pokok penjono dipun puji kalian kinanti itu kalau kamu putri kekalangan bengat dan juga ketika pulang dipisahkan boyo pos jatuh keramat nanti tak lanjut keramat pergi waisa wali berpusna yoyo ingatku Winston pergi waisa wali berpusna ayo Dimas kok itu nadaku silakan ganti penunjuk atau ngobrol kalau aku mana sedikit kemudian beri umat palasa ngobrol dan duduk dalam amin amin Allah lagi bapak ibu Kolong kromo ingkang kami Tuhan kelawan di kawasan abad kedua aku biru membuka lantai ketemu tujuh kira wong kalau orang tak main panjang, kau kan berani ditakkan ini dokumentasi momen terus main panjang kota yang orang kau ini harus kami panjang dibuat berkekayaan dan ada Hadapnya ke sana lurus, tangannya lurus. Nah, lurus mbak, lurus tinggi. Sih mbak, nanti ya. Mawon mengirim. Angel, saya njaluk kuwi angel. putri nikah soleh. Pengiringnya rian mampun tidak mampun rian. Bentar. Ya, pengiringnya. Kersane mantene mlebu. Sampun kelatan pinangan putri. Dipun promosi kae Marco. Gini. Sekolah berpokai Keris. Lur, dipun promosi. Lur. Aku ra pinter njukuk manuk lho. Lur. Bapak Menteri Muhammad wonten ngajeng temanten kekali wonten tengah Ibu Sri Sundari wonten mikik Maradela Ini nek Mbak Yahra, Mbak Sahi, iki kuali nduk nek ambil. Ilmu saking Kihajar Dewan Poro wonten Ayo Bio Oh, iki manuk. Dene melatih kampung Klaten Seropo ing arsa Sung Tulodo ing Bio Makun Karso Pak Menteri Muhammad
sekaligus seripun dari duduk semamino awit Allah rumahwi salah ewoten orang yang ingkang anjabut dan nur pinarinaken joko lan kerawan monggo-monggo enggal ketulaken dadi mantan ampun Allah rumahwi emang yo manut karso pirangan fenomen terkadung namun berderajat kang agung kudu semangat uripe ngabul gawe makarti enggak mumpul raja kaya wedono arpa kaya dadi wong kang sugih sebondo dene ibu itu dari aja wonten iki teturi handayane senajan nek guri tansah ndongakake kaputra masih Mbak nek guri uwur sebul donga kanjeng para kangge kamulyanipun kaputra sekali mugi dipun ijabahi kersa dalem Allah Subhanahu wa taala Sebentar, saya urung mulai. Mbak ya posisi berdiri kebanggaannya ya. Selagi buat pegangan lagi Mbak Yuni. Didoro bobo Mbak pengantin kakung wonten kanakipun Kemromo pengantin putri wonten kleripun ing Kemromo monggo lenggah Mbak Jihan menika adinara bobo Mbak Pak yo Ini Mbak. piye timbangannya pusat lorone apa ya padha terus yo iki anakmu mriki kalau jane padha timbangane tak teraju tresnane ayo didongake muga-muga dadi wong kang mulya sugih sebondo kali kok sami ngono Soto, Bapak, jumeneng, mandek Bapak, Iya, saya tanda. mandek menika Bapak, mandek mandek, anak kecil pendek nangis. nggih, mandek dan mandek, dipun cepet pundhake manten kakung putri, ibu hanya jadi, menika melayani saking adicara kakung tuwu utawi kakung roh. Kebasanipun wersa kami wit ingkang arep dipun tandur wonten bumi pertiwi tunggal kali tiga ditandur wonten bumi pertiwi muga wit sak lorone mungkin terbang pangganane bisa orang boyong orang blokok gede wite orang boyong godhonge supaya bisa ngayomi para keluarga agung Amin Allah Amin Boleh-boleh di tolong Ayo maju, Mbak Sahi maju. Mbak Sahi maju. Ayo maju Mbak Sahi. Mbak Mama Teti wis datang, ayo maju. Kata putus Ayo maju. Dulu Kata putus Madis. Yur, Madis. Saya itu Mama Teti loh. yang wongnya bisa menikah peradilan materi ini yang dari itu nyambut menteri kelawan halu koyote erdono alko jatuh dipun sok dipun supados dipun kalian terbaring Agak cukup juga negosiasi RT. Kusumane ayu jinan lu ya duit malah palasara. Sahampunipun pikantuk redono ingkang kathah. Yen ana luwihe dipun titemaken dumateng Rama kelawan Ibu. Rama katuran jumeneng, Ibu katuran mampi. Menika kaya ipun anak dari sareng kalian anak jiran. Kula
Bu. Ya ya dong. Patuku ngaku. Jihad lo diadi malah palasa. Wes tak tompo koyomu tak simpen. Besok yang ono kebutuhan keluargamu mantu romanku ibu yo nggih. Aja nganti dadi ngono. Nggih Bu. Sampun diutangaken nggih Bu. Ora tak utangake. Luar dari putri Sakablara Monggo Aira dan Abdillah minggal ke panggung sandali kudu dicopot tidak boleh sandalan dicopot berbarengan bersama 1 2 3 halo naik naik kelap lalu menika wujudipun Mbak Aira lawan Mbak Abdillah ingkang lados dumateng Sri Harindra Sri Hangmojo pinanganten kali ingkang indah dalam jodoh dina Ratu lalu Ampi Jahar Piroso masakanipun Mbak Jahan Sekul Unar Mawiran Pak Ingkang Sarwo Miroso pakai Mas Riki nyendok 1 sendok bersama dengan Mbak Jihan dulangan tapi sebelum makan harus mengucapkan basmalah dulu pada saat menyuapi sang putri dan sang kakung harus dipegang dagunya cukup jelas di pilangan kali B kali kalau bosok dari sel sampai pada bosok dong ini monggo dok sekul wiwitan Mbak Jihan dulu monggo kakak masih tidak lakukan tak terus mancing dari kakak yo ini mah oh ya ngopo masak aku ate iwak kok enggak yo ate iwak pola yo dipegang jatuhnya dipegang bismillahirrahmanirrahim piye Kang Mas masakanku ayo